Santing Kecamatan Elosaran Kabupaten Indramayu. Sedaya seminyak seni, sedaya sami ngoromati nyuwun agung pangapunten, nyuwun jembara pangapura. Maklum manusia ning dunya panggonan lali lan lupu, nyuwun agung blonek di kanggo sujud ya wong gadingan mamae nandita sing ditembangi ayai akila bundai akila bos darma ayu dewe bundai wili wong tegal pelem calon majikan kanggo mamae cika mamae cika mamae cika turakan matur kesun
wajileli dewe minangkane sing ditembangi mimi kaji cawati ekdi kanggo mama lura majar sari ekdi mama lura majar sari minangkane bapak tuane si padewe kanggo bos Bandung ekdik ngaturaken matur kesuwun bos Bandung kanggo nok anae kedik singananing Taiwan kanggo mamae Anis mimie Anis sing duwe banyu murub kanggo nok Yanti kedik minangkane sing ditembangi sing duwe prapatan sablon dewe duh mimiku mamaku ani ireng manis sekdik ah ireng manis raine pamyang nanggo nok ika sing duwe sinar tani wong jati tujuh Majalengka dewe awas awas Mamai Anis Bos Bandung Majalali Selawasi Bapak Tuane Sipa Minangkane Mama Lura Majasari Dewe Singoro Mati Mimi Kaji Cawati Minangkane Sing Duwe Material kanggo bos Bandung ekdik bos Bandung nok Yanti nok anasing ananing Taiwan sarang bapak tuane adi ekdik bos sayur kanggo sing duwe adi sayur ekdik minangkane sing ditembangi mamai Cika minangkane panitia sarang mamai Anis ajala libay selawase mamai Nadita ekdi sarang sujulia ekdi sesepu majesi sesepu majasari ekdi mama lora untul ekdi mama kumu jaya ekdi mimiku ekdi sing ditembang kacang cilik kacang panjang kacang sinom gegedengan oyong salik bari ngomong oyong salik rerendeng mama lura untul rerendengen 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 rerendengen
rendeng bapak tuane adi duwe sayur nok anae di nok yanti di bos bandunge di mamae cikae di aduh mamae Anis aja kanggo Mas Reno Edi ajalani wong duwe sing duwe padepokan kasungkolo ajalani Su Julia bunda ini wong Tegal Pelem minangkane calon majikan nok ane ireng manis Edi sing duwe prapatan sablon Edi bos Bandung Edi mamai Anis bapak tuane sipa mama lura majasari dewek nok ania kedi mimi ku haji neli kacang cili kacang panjang kacang sinem gegedi minang kane sing ditembangi Su Julia ku mimiku yen awan dadi bayang yen bumi dadi impian kelingan mimiku mimik kaji cawati paling enak bunda wili mamae Anis mamae Cika nok yanti edi bos bosa murah dik aduh bosa murah aduh yo aja lali selawase Papai Ridwan ngaturaken matur kesuwun Papai Mama Ridwan aja lali bae selamase bos samurai adio bos samurai adio minang kane sing ditembangi ayae Albi mimi Nasrudin ketik ngaturaken matur kesuwun Bapak Ridwan, Mama Ridwan, Minangkane sing duwe Bandung duh, sesepuh prapatan aduh duh
kenangan indah masih kelingan, janjine pasti mbok tuane Yasmine kedi karo sampean. Sampai kapan mas masih kelingan? Madu janji ning tenda biru lo sarang, kenang apa kian mama lura untuk arep nusul mbok tuane Yasmine kedi isin marep sing ana ning Arab Saudi kaya kenen wong demen kelingan bae angel pisan mama lura untul di Jawa turun di kenangan waktu pulang demenan karo sampeyan tenda biru lo sarang sing dadi saksi selawase Jisawati langkah tekan mimikku arep nusul aduh isin mereke kaya kenen kang imin wong demen kelingan bae angel pisah biru lo sarang jadi kenangan waktu pulang demenan karo sampean tenda biru lo sarang sing jadi saksi awaseng kulang ora bakalan nangan indah masih kelingan janjine pasti kulang sampai kapan masih kelingan madu janji ning tenda biru lo sarang kenang apa kin mama lora untuk panusul wong majasi isin marke kaya kenen wong demen kelingan bae wong majasari
gamelan sandiwarang duwi warna mimikku kecineli minang kanenge sing ditembangi kanggo mimik kaji cawat yedik sing duwe material minang kanenge mong ajasari dewe optimiet dingin wong Sleman dewe eman-eman wong meduluran ora bakal lali bae selawase noktini ngaturaken matur kesun kanggo papai arga iki akan matur kesuwun bos samurai adio sing ditembangi mimik kaji mimik kaji kenti sing ditembangi bok tuane jahrae kebik sing mirengaken bok tuane jahra ajalani bok tuane natane kedik mamae fiana kedik mamae fiana mimie firliye kedik mamae kalife kedik sedaya saming hormati ngaturaken matur kesuwun mamae cinta mamae anis ajalari nok nesekti kanggo noknesia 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 wong toang dewek ngaturaken matur kesuwun noknesia ngek papa Ridwan nok nyantia kedik kang ditembangi sing duwe prapatan sablone kedik bos Bandung kedik nok anas nganaling Taiwan suju liang asing mirengaken minangkane bos sayur sing duwe adi sayur eki simbara mata mekare ning telapukan mimik kebut hati eki kelingan kenang hidup mama lura untuk bapak tuane sifat mama lura maja sari dewe sakila sing ditembangi bong prapata ajalani selawase eling eling makan eling papai arga mamai sakila kanggo nok nasya kedik nok nasya wong toang bapane arga bapak tuane adi nok anae kedik kanggo nok yang dia kedik bos Bandung kedik kanggo wong prapatan majasari wong prapatan majasya kedik mimikku tati mamaku jaya kedik mimikku kajileli mimikku majasari bapak tuane si paminangkane mama lura majasari dewe mimik kaji om mimik kaji entie di nok nasai kedi ayai akila bundai akila ekdi minang kane sing ditembangi bok tuane Yasmin ekdi ajalok digawe ngamu mane ngalung tuluran mamae Cika mamae Anis
sing ditembangi. Kanggo sesepuh Majasari, sesepuh Majasyekti, bapak panitia, ibu panitia sedaya, sami ngoramati. Pastikan Anda sudah subscribe dan mengklik gambar lonceng biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Sembah matur nuwun.